Bakul aku wah iso dipamerke mubeng alor ngidul. Kene tak tukune wae, tak tukune wae. Kene akuane tak tukune wae, awak bener mubeng ganggu wong ngaji. Tak tukune ana pira kene? Tak jukoke dompetan. Tak tukune kene. Eh, rene yo malah ngahingi ning kono rene rene. Kowe rene yo, tak tukune akuamu. Tak boronge kabeh cerewet wae kaya kiai kere. Ayo kene. Wadah kene. Senajan to ki amplope ra jelas ya ora apa-apa. Kene tak tukune kene. Rene yo malah cerewet tak griantol cangkemmu lho engko. Ayo. Rene tak tukune, tak tukune. Ini ki putune warok sura menggolo je padake. Eh ayo rene. Rene rene aku ane gerene. Tak tukune kabeh, tak tukune kabeh. Ya rene, rene. Iki piro ditung? Ditung. Piro? Piro? 13. Ya aku mung kok ngitung tok. Ora ora santai. Piro sijine piro? Rasa badhe kakean wae. Ayo. Tak kerok kelekmu ke malam. Siji piro? Eh, kowe kulakane isi jujur wae saiki jujuran. Kue kula aneh siji piro tenan telung ewu modal telung ewu satu ya melu melu ngopo dari aku kini kini kon ngaji ora kon borong badokan melau bakul kacangnya melu moro ini kepiye je ini gue kacangnya kerupuk ya lah ya modal aku. Saiki jujur kacangnya piro? Sampai mbadi kakean delok dhewe kowe. Sakmene iki 10.000. Kowe tukune piro? Jukuke piro modale? Heeh. Ora sakmene piro ora cerewet, ayo. Ora mungkin. Eh, Pak Lurah, sakmene modal 2000 kakean ra. Iki lak, eh? Iki lak goreng dhewe pira kira-kira? 500 kerungokno. Kaya ngene 2000. Kan kamu bohongi aku. Sak berarti gangsal kilo, regane pira? 110 dadi pirang bungkus. Oh kata ya berarti lah ndobos kowe ora lan ndobos ora tuku pira siji ayo yo 1000 2000 ya diitung ana pira sawu benenge wah oke banget bajingan nih. Ya hitungan di kene tak bayar nih kue piro mau terulas eh kok empon beriku ki piro regane empon beriku iki lucu ya cangkem memang arep dibayar empon beriku ke biye piro eh satu sewu Bon
susu emang pek mawon. Yo, ya bagaimana? Ayo gewes, sampai ono bakul liwat meneh awas pokoknya. Tak ajar gerantol niki mergo akuane pun diborong, kacangnya pun diborong, alhamdulillah pengajiannya pun rampung nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula iki tuku kacang soalnya kelingan kula nek kebun binatang niku biasanya makane munyuk nganggo kacang. Ah tanyo. Alhamdulillah. Dadi nyuwun temu. Poso niku